Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala tu tema qala asal ya satu kang kaping 3 iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la yutillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yuti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin marang suci ora paring khamsan ing barang lima minal hayati sing propro tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa wa taala hayya tegese nyediakno sapa wa taala lagu maring ahad nyediakno khamsan ing 5 ukhra kang liya min jazaiha sange walase khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus sebagai hadiah. Misalnya ngeten. Layu ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu ti ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. Saya Nawawi kono ini malah dikai sarah malah bingung. Allahu as-sakhsa yang saya iso maca malah bingung. Ana Allahu ana. Maksudnya Allahu genteni fa'ile yukti napa? Genteni fa'ile yukti as-sakhsa genteni maf'ul hi. Ana saya Nawawi cara saya juga enggak protes. Mbak rasa terangno malah ra bingung ini malah bingung enggak. Ya kan ini terus Allahu. Nah, saya malah bingung kan cara sing latihan santri malah bingung kabeh tertib apa. Ya kang-kang sing isih mondok sing isih belajar tak terangno ya. Dadi Allahu genteni fa'ile yukti asahsa genteni maf'ul be. Terus dadi ini Allahu asahsa. Allahu tegese la yukti lahu asahsa. Ono wis Nawawi. Wis Nawawi. Jane ndekne ya wong alim tukang ngarang kitab. Wis kabudut-kabudut dikait-kaitno. Nah, nong promosi iki cek butuh Nawawi mbah ngono wis. Ono sampai tekan sing mati-mati do didoli meneh di tangan nomor. La yuktihi. Ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yukti. Allahu asahsa la yukti lahu as-sahsa. Ora mbok waca dadi situ. Allah iku as-sahsu malah kafir kok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka wa dawala in syakartum la azidanakum la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidanakum kene bakal nambah ingsun kuming sira kabeh. Wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda. Kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al-istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang ana donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak yang dipilihkan dia. Dia misalnya gue senang Sri, oleh senang tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentale bejat atau Sri itu sama sekali solihah sebetulnya dia solihah. Tapi sama sekali tidak seneng kue. Kira-kira nak nabi kue mandor. Allah mentokno kue be inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Kalau Allah dengar dungane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kue donga njaluk dekne donga berlindung dari kamu. Mati-matinan apa? Mana keneng neng ayu iku rantuk celek perkarane sing elek donga Allah mergo cah iku amen ya Allah lindungi saya dari kuwi. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ya ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat itu wong nganggur. Kabeh kok dianalisis apa? Ana wong dunya kadang tepaan ono ae, mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, ngono wis ra cocok ngono wis. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Wis adune kawula ya eling
pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis kene donya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Ya dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Sesuk di bar-bar malah dipti. Putu ndongakno sira kabeh ning ingsun astaji mongko nyebadene ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek kowe ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruwiyat dan ruwiyat napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyon ingsun ka ing panjenengan. Ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi. Jiwa saya itu iman biliko ika. Kelan ketemu jenengan. Ya Allah. Berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kula napa mawon nggih ridho. Watak nak ulan nampa opo jiwa bi ato ika kan peparinge jenengan. Nah itu enak kepen niru kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau dan ridho puas neriman ambek apa saja yang Kau berikan. Nah, kowe kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos intine ku makne jadi bos. Ora ono saingane. Wah, ora karo-karuan ya. Iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqaika wa tardo biqadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwayat ing hadis sebab tabrani untuk terus dadi nek setiap saat terbukti kalah ora untuk rito. Wala yu'tihi al-istighfara illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfar ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepura. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepura. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh inna satana wa ta'ala iku kana ana sapa wae ghafaron dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat den riwayat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum. Lamun salah sira kabeh tatap luwo. Sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah, nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit. Sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso opo? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan sampai Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Buktinya wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fase kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan
dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqta adalahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqta ad. Kecuali setelahnya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antuk lako. Sedurunge to digawe apa dunya apa donya bi arbaati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM, misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kena ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa ini lan sak temne ingsun awala ghafarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong tobat kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau dosa. Iku dikai harapan. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gumedine ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa menubas habisi. Enak wae. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya umat Nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya salah lagi apa dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilalan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat taqabbul itu kese hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan an abdu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab Luhoni, jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebu swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta, lalu swargo selawase terbayar di rojo. Mau mbok tuku, mbok sholat 5 waktu, sing kesusu, sing ngiling HP, ngiling duit, cukup ngamalem gue tuku swargo. Enggak cukup dah, enggak cukup. Belum. Orang raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng.
Iku wis ngentekno dhuwit, rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo ngrubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melane kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya ati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai saleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal ya ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku ya senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak kiai merengut giat ora keren. Bapak niku paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek lha saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora tok ya. Nabi anggar coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Diberi kiri jam. Bro. Misalnya setengah rolas sebelum duhur pun atau sebelum asar. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau kamu nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh mau kamu? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kefianya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau dua. Ih, sholat. Oh, nak wong itu dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabul Rasulullah yaqrauna bil adzafir, no? Yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo kuku ya kayak gini. Orang, itu kampanye itu. Seguyu gue lah ragu. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh padha dene. Tapi ya oleh wae dunya napa. Jadi kana sabar saya yaqrauna napa? Bila itu Nabi dawuh as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok.
Iku Nabi dawuh ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya do nang salat. Arif Nabi salat. Kula aja apal tek. Arifna ya Bilal bis salat. Arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat. Aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan disekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen, akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu Akbaru min kulli syai'in. Allahu Akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Mulane wa qurratu aini fis shalat. Aku nak wis salat wae. Mulane darani as-shalat rohatul mukmin. Istirahatnya wong mukmin adalah salat. Aku ora malah turu kemulan bareng salat. Aduh iso salat. Baru maghrib lagi mangan kulo dari Isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya, serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kira pati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditampa? Oh diguyu kan. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Mlumah turun iki. Madhep langit to cara Jawa. Mlumah. Ayo Aisyah. Iku Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya turu tenan akhir. Bojo elek ora kok bersolat wis ya. Ben ngono terus. Ora digo kata tetep tetep kok over tenang wae. Terus dari Aisyah kenangane nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bar sujud, Nabi ngadeg tak slonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodama nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali salat. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali ku ra ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Salat niat 1000. Iku ra. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu itu. Soalnya apa ya, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kau kan ngerti, sholat tarawih kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, anak model NO kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu. Sampai malaikat ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi. Mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyane, surat paling keren digo terus. Dari surat ya ada, digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kagak tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan.
Dewi bapak enggak. Jadi Said Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi, ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. In itu nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam. Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Ajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi. Sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan Said Ali Zainal Abidin kan orangnya sering bronto, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya. Wah, ben keren kok Said Ali Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Ngopi sik, ngombe vitamin sik. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini udah ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholat Badim. Ora kesel sungi sholat. Kono iku ora kowe dul. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku apa wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dene wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Lala kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus senengan iki. Iya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti bahasa salat, senengane salat. Nah orang-orang seperti itu, saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Said Ali Zainal Abidin itu niat sewu itu mboten. Nah sampean kan enggak, mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu Allah kok suwe-suwe kok kaya rugi. Lah sing canom-nom ya ngono membandingkan sekian mushola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kene. Bainal makmum wal imam iki. Ana sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah pae ra meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara. Liko umi yakilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame gak terus yakilun. Makmume ora trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmume gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai liko umi napa ya tafakkur ya takarun sampai mbah kono pokoke ana pira. Lah makmume ilinge iku ya kilun, sisi tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam. Yo, ditelok. Wis ku batal. Salat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh dene. Wis padha apike ngono ae. Penting nek sing wis latihan ra apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Lah salah ora usah lek ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nek dielingno malah suwi. Sebab aku wis penting nang bar kok. Repot. Kula baleni malih ya. Dadi satu-satu melane bapak kula niku nak ijazah kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng. Seneng selain
gak kemerungsung ben kita iku iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda ini. Misalnya rohani kita ngekei duit rondo sepuh elek. Ngekei duit rondo 1.000 yo seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krana nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosah, buat acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasrah lah kan apa. Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Jadi Mas Nabi wa qurratu aini fis-shalah. Tapi sing koyo saya denale bikin pas gitu. Kula bayang kula nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kalau nanti sholat 2 rakaat, ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh-traweh eling Allah tadi aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling-ngiling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Nek salat kok wedi keluar. Ngono, kakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri itu donga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal ya jajal. Kowe ngimami, cah cilik-cilik iku nang masjid. Imami kurangi 4 rakaat, kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pulo, terus kayak ngadeng pun bapur. Karena mereka wis orientasine itu cepet. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih, aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imame kurang 4 rakaat, jare bocah-bocah kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga to. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum lho rata-rata nek sawahe donga iku wis genti lungguh to. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empun bapak. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar iku wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kumpatan. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, obah iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman cek nom zaman cek mondok. Duh, Gus kok ganti bayiku suwi. Lah piye mire aku. Kadung ning kene. Repot. Aku dhewe nganti ra krungu. Wih, coba pete ngono. Assalamualaikum aku minta kasih ada kok barbir. Pokoknya sing jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh, wali anin naim wa akbar. Dadi mubaleke muadzine mau ngenteni anin naim wa akbar. Dudu. Oke. Dadi sing 8
diperdebatkan. Piye kok iso ana 8 model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina bantah-bantahan. Wong salat krana Allah kok sing biji beda Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh wae. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 10 menit itu terlalu cah ya Allah. Aku delok nang syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Mergo saiki bingunge kok. Aku delok ya Allah. Oh, ono donya ya. Muga-muga Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya Sayyid Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyuwah mantenan mbek pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah donga mbek pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena memang mereka ikrah atau orang-orang suci. Jadi gitu tak warai gitu. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau-beliau itu tidak pernah sebenarnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar iswakuroto ini. Sholat nyaman betul. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Sebagian ayat disebut qulillah wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadzarhum fi khawdihim yalabun. Wis wong liya biarno wis. Kamane darhum biarno wae donya wis kowe urip bebek menapa? Pangeran. Mun kula terusna. Ruya den riwayatno apa ana sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil di sodakoti yang dalam iup-iupane sodakoi. Apa nak cara bahasa Indonesia apa iup-iupane? Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sodako. Hatta yubdo sigoden putus napa benanas antarane manusia. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu kodoi Allah itu kan srengenge ku kan terkenal puar banget terus panasnya pot. Dalam panas yang super panas iku mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudilluhum wa fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh termasuk Imam Adil. Mulane ya cukuman gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah pas Adil ya termasuk untuk jaminan untuk dhil napa? Masuk wong soleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak cahayu gak gelem wae kok. Angel rasa mbok jajal yo. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minna minkum. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal apa disenengi apa? Wong itu ayo ana tambahan Nabi. Wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kue dijak wong ayu. Nah ke ngejak kan isih uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ya ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe lho. Gak yakin iki lulus iku. Iku apa? Da'atu imro'atun datu mansibin wa jamalin wong wedok ayu terhormat. Lho lan anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar. Iku orang terhormat, maksudnya orang normal, orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala idza khoga aku wedi pengen. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sadok sedekah ya, gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Serasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam Waruyalan den riwayatno apa ana sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ma min abdin
Ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abet bisa sedekah ten lan sedekah. Ya betul fi kang goleki sapa abet dia lan sedekah goleki wajah wa ing ridane Allah taala ila qala kecuali dawuh sapa Allah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene abdi rojautani falan uhkiraka. Lan iki ijazah teng jenengan nggih nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi itu sedekah mesti antaranya. Ya kalau balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fikir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fikir itu. Padahal sing nyukupi manusa kabeh namung Allah Subhanahu taala. Anggap ae nek sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku. Ketika kowe sedekah ora jauta arep-arep sira ni ingsun. Falan uhkiroka mongko ora bakal nyepelekno ingsun ka ing sira. Ini eling-eling dawuh Kanjeng Nabi sebuti, ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, Allah ngendikan dia, "Wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku. Maka kamu tidak akan saya sia-siakan. Pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku." Itu mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati Islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyun sewu udah ada kontrak ambek Allah Subhanahu wa taala. Kasusnya sosial, empati yang didewa-dewakan itu sesuatu yang enggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada kumo luhur, ada mental Fir'auniyah, napa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi raujautani falan uhkiroka. Hei kawulaku, kamu benar-benar berharap rahmat. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syaratnya Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang wong miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan iku ben sing ngomong menteri, paham nggih? Nah kita kiai pokoke sedekah iku bentuk ridane Allah. Kiai kok melok-melok ngomong, kita sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri apa, kowe ora usah melok ngomong ngono. Paham nggih? Maksudnya menteri ya pantese ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kamu. Pokoke wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala melane abdi rojautani falan uhkiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar. Ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka na yarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin yo biar untuk ridane. Ojo niat ngentas kemiskinan. Kowe sesuk kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh. Leren-leren ngono sesuai kan. Ngentas kemiskinan ning Indonesia gak kuat, wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ono rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus diapakno wis biasa wae mulai dhisik ono larat itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah iku ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak kowe niat ngitas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus kabeh mbok lereni. Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah ra karuan. Ya tapi nak pejabat mape, kula lah setuju. Nak pejabat, nak kowe kan ra perlu ngomong. Kalau ngamal ya ngamal. Berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Iki abdi ukir. Jong kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku. Tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini enggak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad sira alan nar ngatasin rokok. Aku harus bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram rokok doyanku. Dan rokok nak diharamno ya terserah doyan.
Neraka itu ya iso duwe pikiran. Misalnya di mono pangeran, haram ke mangan Zaid, dia gak berani makan Zaid. Kayak kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu ndak makan. Ah sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal. Wah, semangat neraka. Karena neraka hanya makan yang halal. Jadi istilah pangeran ya haram tuh jasadaka alan. Neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engko kepleset ceblokne malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada apa? Tak jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh, ngamal pas. Sandes terus. Wong nek kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing ning kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing ning ngarepmu. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking diwae pira-pira pintu swarga sita karep sira. Rawang hadis sapa Ibnu Al-Ibnu